Sugeng pepanggihan, wonten video menika kula badhe nembang macapat ingkang ginakaken laras slendro. Langsung kemawon, ingkang kaping sepisan menika pucung laras slendro pathet sanga. Ngilmu iku kalakone kanthi laku lekase lawan kas tegese kas nyantosani setya budya pangekese tur angkara. Kelajengaken ingkang kaping kalih menika kinanthi laras slendro pathet sanga. Saranane wong yun luhung petah tapa kurang guling eling solah jatmika yen wicara kudu manis murih semseming sasama samaning manungsa sami. Kalajengaken ingkang kaping 3 menika dandang kula laras slendro pathet sanga. Lamun sira anggek guru kaki Amelia manungsa kang nyata ingkang becik martabate sarta kawruhing hukum kang ibadah lan kang wirangi syukur oleh wong tapa ingkang wus amungkur tan mikir pawewehing liyan iku pantes sira kuranana kaki sartane kawruh ana. Ingkang pungkasan menika Asmaradana laras slendro pathet sanga. Aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat nyangking bokor kencanane isine donga tetulak sandang kalawan pangan ya iku bageanipun wong melek sabar narima. Mekaten tembang saking kula, mbok bilih wonten subasita ingkang kirang trep.
Kula tansah nyuwun gunging samudra pangasama. Nuwun nuwun.